Bisa mangke pemainipun badhe dipun lebetaken mangke dados menapa dipun pirsani piyambak. Lan samangke kuncinipun boten dipun cepet kaliyan para pemain anamu mangke dipun tepek kaliyan setunggaling panitia. Anglelanggot lepasan tanpa tepi norabasing meka mandung bibar gitari jagat royo mulandoro ngamboro ngunggahi gunung katungkul ngumbar kagasan sadamaki nowo ngimpi
para pamirsa sedaya menika badhe dipun lebetaken wonten kotak malih lumayanipun. Nggih. Menika kagem panglipur manah panjenengan sedaya mengeti hari ulang tahunipun Iba